Sing rada cerdas to, Mas. Jare kok nyaut. Lah nyaut tuh ora kathik tangan. Lah kene apa? Mas klitik kathik cangkem ya disaut kathik cangkem no. Uye. Teng Pak Priyanto. Jak kok ana perlu terus ki. Si esuk kok nangek ketekku. Bos. Ayo. Asu. Loh, mesti arep mateni aku. Ora yo. Nadyan wujud
musiknya ya. Iya. Sakit ya, Mas. Tapi nyuwun medal kedap, Man. Matur nuwun dumateng Pariyanto. Matur nuwun dumateng Pariyanto. Ayo, Atas surat Pak Rianto. matur nuwun dumateng Pariyanto. Atas surat Pak. Hei. Hei. Kowe iki malah bleset tok. Mas Kritik le nembang le ngotot-ngotot koyo ngono kok. Mas kritik iki lho. Le nembang koyo ngono kok. Lah ya wes lho, Bos. Ora kok saut. Lah Mas Kritik nembang ki sautan. Mandok ora jamak. Iki lho manut pemimpin bijaksana ngene iki. Iya to. Wong kena koncone wis koyo ngene kono kok ndak siap. Kula piye? Mas Kritik nembang Pak Rianto saut. Siap. Ojo mek panganding-landing. Musik reki. Oh iya. Dalang ki luwih pengalaman timbang sampean iki. Saya bagaimana? Ya. Saya bagaimana? Tegaskan. Matur suwun dumateng Pak Rianto. Saut. Siap. Oke, masuk. Ojo mek ndingklu. Ngono lho, Oke. Bos. Penake koyo ngene kok iso. Musik. Oh iya. Ling-ling. Matur nuwun dumateng Pariyanto. Matur nuwun dumateng Pariyanto. Hop. Eh, ya Allah. Sing rada cerdas to, Mas. Jare kok nyaut. Lah nyaut ora katik tangan. Lah nggih napa? Mas Kritik katik cangkem ya disaut katik cangkem no. Lah iki nyaute nggih napa? Matur suwun dumateng Pak Rianto. Saut cangkem, Saute nggih apa? tutuk cangkem. Oh, karepe kono ki nek aku nggawe cangkem sampean yo nggawe cangkem. Nanti aku gawe lambe. Cangkem, lambe. oh lambe. Oh, ya lambe ngono lho. Iki pemimpin Piye to? pengalaman Kok kok. ndak tanggap Dalam belas. Oke, bijaksana iso. Peru. Durungane. Nyaute nggih apa? Ngangge lambe. Nah, ngono lho. Ora nge tangan Ayo, koyo coba, ngono. Oke. Ojo ngisi-ngisi. Ben gitu. Ha, Oh iya. awas. Pak Rianto matur nuwun sedaya. Matur nuwun dumateng Pak Rianto. Oh iya. Matur nuwun dumateng Pak Rianto. Rusak iki, rusak. Kok iso suwe ngak. Jare kok nyaut nggih lambe to, Bos. Kowe kleru nek nyautmu gawe lambe aja karo aku. Karo Mbak Ismiati. Tau wenang kowe mesti. Piye nah? Maksud iki nembange iki. Bengok-bengok, Pak. Suarane tokno ngono lho. Nah, Nah. ditokne. Piye aku? Ora kok terus contongmu karo contohku kelek. Matur ngono suwun ora. dumateng Pak Rianto. Awakmu melu wong bengok. Ngono lho. Aku piye? Aja Bengok ngisi-ngisi ben lho. gentenan. Masyaallah. Wah, ojo Alah, mendo-mendo to, Mas. Iki nggih aja ngisi-ngisine aku iki mek dulurku lho. Sampean iki lho. Aku piye? Bengok no. Oke. Tak turuti ya. Matur suwun dumateng Pak Rianto. Disusul bengok. Nah, ngono Oke. lho. Aku metu suarane kowe ya metu Ya suarane. ya nggih melu kowe. Matur nuwun dumateng Pak Rianto. Oi! Matur nuwun dumateng Pak Rianto. Yo! Woi! Kok dirungokne kok iso bengak-bengok kaya bocah. Kowe iki ditanggap lho ora guyon lho. Jare kon bengok. Bengok ki metu suarane, napasnya keluar. Piye? Napasnya keluar. Oke. Wah, Jan. Wangel Mas. Berarti aku piye? Napasnya keluar. Siap. Ayo. Matur nuwun dumateng Pak Rianto. Ingkang sampun anggelar budaya. Wah, Jan. Lah kemana sing metu napasmu iki? Kowe iki jali sapa ora? Jare napas. Nek aku nembang matur nuwun
dumateng Pak Riyanto. Saya? Terus sampean ingkang sampun gelar budaya ngono lho. OOII Nah, itu Oh, namanya alah, Purwokanti. Purwokanti to, Ya. Bos. Dwi lingga salin nukara. Betara Betari. Nah, Nah, ngono lho. Dewa Dewa Dewi. ngono lho. Rempelo. Lah, kuwi sekilo 15.000 sik. Ngono. Aku mbok kon isin lho, nek Pak polisi aku mbok kon muni rempeli rawan. Hei. Ora ngawur. Wis rempelo. Kok dadak gawe kuwi barang. Aku Ayo. piye? Berarti sampean piye? Matur nuwun Pak Riyanto. Pak Riyanto. Bapak Riyanto terus sampean. Ingkang sampun. Kose, Oke. kose. Aku tadi ya. Heeh. Ingkang sampun. Kose. Lah ya aku nyentuhne lho. Yo, Ingkang nonton sampun yo, engko. gelar budaya. Nah, ya ngono. Ingkang sampun. Iya. Gelar budaya. Ya, ya. Ingkang Kose. Aku dhisik. Lah aku. Keri. Ngono. Aku dulu keri. Ngono lho. Aku Sampean keri. Ngono. Ayo musik. Reggae. Kowe kose, kose. Kose. Aku sih. Ya. Matur nuwun dumateng Pak Riyanto. Iya, matur nuwun dumateng Pak Riyanto. Stop. Ayo wong mau wis ngerti kok ora ndang nyanyi. Jare engko Piye ta iki? Saiki ingkang sampun wong saiki kok malah dhek dhisik iki lho. Contohnya Pak, jenengan sing ngarep. Matur suwun dumateng Bapak Riyanto. ingkang sampun gelar budaya. Kula namung sareng nderek dedonga. Amugi Pak Riyanto panjang yuswa. Oh, matur nuwun ingkang nembe disunat. Apa iki? Matur nuwun ingkang nembe disunat. Ayo. Purwokanti Nah. OOII nat yo nat. Nah, contoh Matur suwun ingkang sampun disunat awake mugi-mugi mendapat nikmat. Lah kuwi lho, ngono lho. Kok dadak marahi? Masyaallah. Jan. Sabamu wis teko ngendi-ngendi perkara sunat kok marahi lho. Jeneng menungso iki lali iki bingung iki enek lho, Bos. Ora usah lali. Tapi yo mikir. Oh dadak mikir. Dadak masalah. Ngene iki improvisasi spontanitas. Improvisasi kulo penak nek bukune. Kene iki yo mikir banyolane Ini buku apa iki? Lah kuwi apa kuwi? Iki 1001 mimpi. Pak polisi, ya cekel Pak polisi kuwi. 303 kuwi kok iso. Coba iso ora? So, Jenengan sik Pak Eko. Matur suwun ingkang nembe disunat. Nah, ngono. Ora lali nindake zakat. Ayo, sampean lho. ayo, Stop. ayo, plonga. Zakat. Ya ta, bingung tak kono. Bingung. Ayo. Aku ki Bisa ora jenengan? memberi gambaran Ya, ngono. Mbak, den nutur kulo. Wae kono mek plonga. Akhirnya bingung kok jenengan. Ngengkel. Kulo iki angel dadi pelawak ki angel, Mas. Ayo, Ayo, ayo. matur nuwun ingkang nembe disunat. Ayo panjenengan. Yen tak sawang bapak yo sregep zakat. Ibuke ora lali nindake salat. Insya Allah keluargane selamat donya akhirat. Oh, Au. akhirat. Oh, donya akhirat. Desetne to. Mek karek otok ora iso.
Iso no. Oh, oh, Lah iya. oh, oh. Lah ngono tok masa ra iso. Aku mang piye? Ayo kita. Ora pas ya iso. Iya. Ngono lho. Terus ke. Dadi Pak Rianto ki ben seneng ngono lho. Hmm. Kula ngampil sindene setunggal. Ayo. Monggo-monggo pundi sing ajenge dipenggal adi Sik. Kok dipenggal piye to? Monggo-monggo sinten ingkang dijajal. kok dijajal. Kok dipenggal sindenmu tanpa ndas kok. Kok dipenggal iki lho. Wah iki bahaya iki. Wis. Pokok ngengkel nanti. Jajal, angel lho kuwi. Ayo. Kula badhe. Ayo coba. Ayo. Sampean Mas Ludung. Kula badhe ngampil sinden setunggal. Monggo-monggo Sapa sing jajal. Aku meling yen ngadeg jong gawe sandal. yen ngadeg santai aja kringkal-kringkal. Ayo, Kula ngampil sindene Mbak Puri. Ayo. Yen Mbak Puri sinden sing cantik sekali. Bocah ayu gemeske tur merak ati. Memang Puri dambaan hati. Oh dambaan hati. Oh dambaan hati. Oh dambaan hati. Oh dambaan hati. Aja klitik lak nami kula. Dagelan asli Mas saking Ponorogo. Kula ngriki nderek-nderek ndedonga mugi Pak Rianto insyaallah panjang yuswa. Ya kana. Gula cok luduk cok asli teko Blitar. Apik. Aku Banyol yo sregep ikhtiar. Apik. Keluargaku awet ora bakal bubar. Apik, Bengi iki main ning Pak Rianto insyaallah tetep dibayar. Asik. Kula niki Ayo. Sriman Tulen asli Tulungagung. Ayo terus terus nih. Kabeh niku demi tetulung. Apik, cocok, Ong. Seni budaya kudu tetep agung. Iya, terus Merga kula saking Tulungagung. aku wis sewengi mek Tulungagung tok kuwi. Ayo pokoke Bengi iki dalange Mas Eko. Dalang bagus pancen gondang kaloko. Biayine gedhe disawang kok gagah pideksa. Ayo. Yen neng omah seneng gendaki tangga. Betul, Pak, betul. kuwi anu
Ayo. Dik sajake kok ana perlu. Sono. Agak sana, Mas. Dhuwur. Oke. Agak sana. Minor. Dik, Dik. dik, dik, Iya, iya. dik. Iya, Mas. Dik sajake kok ana perlu terus ke. Si esuk kok nangekke tekku. Nangeke aku. Ayo aku tangi tekku ya tangi lho. Apa? Neng tanganmu kok nggawa palu. Apa to arep mbok go maklu tekku? Malu aku wae Oke. coba ngono gandeng tangane sik. Puri. Dalam, Mas. Dik. Dik sajake kok ana perlu. Si esuk kok nangekke aku. Karo kemayu dong. Neng tanganmu kok nggawa palu. Apa to sing rusak dipantu? Weh, anu wae ra iso menjiwai. Sik. Kowe. Ekspresimu mana? Ekspresimu mana? Sapa aku iki? Itu loh, Oh, yang itu. laki itu loh. Ekspresimu mana? Ekspresi, wong jenengin njaluk kok iso. Ayo coba Aku musik. nesu kan iki, Bang. Nggih. Adik sajake kok ana perlu. Asik esuk kok nangeke aku. Neng tanganmu kok nggawa palu. Apa to arep bokke malu aku. Ayo, goyang ayo. Adik. Mas, kowe ra usah sulaya. Dek, bengi metu karo sapa? Ning lambimu lipstike sapa? Yen dudu bocah wadon. Iya. Pur kaya adik mikir apa? Monggo. Podang Ingkang kuning. kajibah. Sak bawane. Pak Dani Sinoman. Sinten, Pak? Nggih. Sing Mariano. Oh. Gendong piro. Sing gembira ate panjang dosa. Ayo Timbang susah Apa, Pak? ayo padha guyu. Ayo guyu.
Halus manis meraati wasuengkan kula lono Nggih ngoten niku lho. golek isi podang jenar ipo bunga ing atiku nyanding bisa dadi
Surabaya. Lihat kebunku penuh dengan bunga. Ada yang merah dan ada yang merah. Lihat kebunku. Setiap hari ku siram semua. Mawar melati semuanya indah. Esuk awane ngomah wis ora kerasan. Kuyuran anggoleki sing tak sayang. Mobeng-mobeng mindaranggonku goleki. Ora krasa esuk awan nganti wengi. Nemen yen nganti liya kang nyayang. Leyang-leyang tak sawang mencok ning ngepan. Kedencangan tak ridi suka katumen. Sarwi ngoceh dheweke Halo, Kai. Kae tak suwun mbok ojen modang kuning agawe pikirku kowe ireng tak sawang katon manise ibu bunga yen lakon kanthi Galatiku kekibang liyan yen si podangan tutut hati kebranan ora mendut hatiku sana sayang kotor tak seranani sana pegang kulut betul. Loh. Os. Ayo. Baik kok. Tak sawang mencok ning ngepan. Didem sangat tak ridi suka katumen. Sarwi ngoceh dheweke ngale ning agawe pikirku komen. Leret ireng tak sawang katon manise. Ibu
Matur suwun, terima kasih. Rek, ayo rek. Mau Jan. saka Boyolali Mas, keluarga besar saka Boyolali ku Ora, tak ora. pengen. Nggih, nggih. Ya terus ya. Siap. Rek, ayo rek. Lagu mlaku ning tunjungan. Rek ayo rek, rame-rame bebarengan. Renjel, Ayo Cak, Sapa gelem melu aku. sama ayo Cak. Ririn, sama Mia. Ya Cak, ya. Awak iki bomba motor. Masih omong tinggal kita hati lagu. Sapa ngerti nasib awak lagi mujur. Ngono iki terus nondo. Iwak sapi dipangan marai gizi. Iwak wedhus, Dipangan nambune prengus. iwak celeng, Dipangan ya ora keneng. yen iwak babi. Siriane para nabi panganan apa disemu Goladoh. Lah kuwi digawe, Nduk. Bisa ya, Dik? Bisa ya, Dik? Sesuk lek diterus nih. Ambune prengus, iwak celeng dipangan ora keneng. iwak babi siriane para para nabi. nabi. Ora para nabi Mas. Apa? Sirikane para santri. Nah, Ngono para yo santri. meneh. Ngono Ya, coba. ya, Jajal. Iwak sapi Dipangan marai. Gizi Ya wedhus iwak wedhus dipangan ambune ambune prengus. iwak celeng. Ayo kena. Iwak celeng Dipangan ora keneng. Ayo. Iwak Babi sirikane para santri. panganan opo? Cepukola. Ayo. Nah, ngono lho, Nduk. Ngono, gerak Malah sing pojok dhewe iki malah kaya kena setanting. Ngene lho. Iwak babi sirikane para santri. Panganan opo? Aji semoga lato. Panganan opo? Aji semoga lato. Tung tung set. Nah, ayo jajal. Terlalu lincah. Yo, loh, kamu harus totalitas, Dik. Lek ora mencolot ya, harus lek ora Dandang, mencolot dandang. Slet. Nah, ngono. Ya. Ayo coba. Iwak babi sirikane Ane para santri panganan apa najis mukolato panganan apa najis mukolato nah ngono lho go Nenek jajal mencolot pisan kas. jeng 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 jeng. najis mukolato panganan apa najis mukolato panganan apa najis mukolato Oh, ngene iki lho, wong wedok ngene iki lho. piye Mas Ludo Begitu mencolot ping pindho, aleh.
Siap, Mas. siap, siap, siap. Terima kasih.